mangken muruping langit tekwan sarwa manik Mastu Pranama Sidhem kawi kena mastu silat mrewang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sono sinamung langpla pesta masis tantun lambang Buddha jinantur tutur katela tula-tulat melap ing paradya minursita ngupama praniskara karana gyatu yang jaman purwa pinarti tameng lalut mangkat kapasenaning gowita tanpun nengging pralambang matumpa-tumpa marma panggeng sang murawengkata sebebyar dumadining wayang purwa purakane kandha linarik luruting basa dongeng punaka musurasa yen narasaya karaos mulat sarira hangrasa wani pruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilukaca jarwe pusri nakut caing carita becik wis gumelar jroning pakliran yaiku sejati hamriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darumyang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duk sina gilir gemandi teman dadi pitanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sinrambun kaya Jawapati ngrembyak dadi padhange kutu-kutu walang atoga bron wana miyang Brandaya dadi branakan tanpa wicalan padhang trawas nari sang Hyang Rawi ingkang samrebawani jagat mungging jagat wetan dumungup-mungup mungging hangraning mukrabang merngangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu sumono sang Hyang Arka katon semua belak kenan kering abang ismu jenar kaperbawasan hari sang Hyang Basanta tanem tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kene mlandhen danu kasir ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa taes dangu selaing kawula dasih dene lar sang upaya buga garap Tegal Sawahi anglur selur tanpa peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samaneh ana pirembagan samara wangi sang Hyang Argasa ya dangu saya inggil katon senare jagat wis katon melok dening kiblat papat lor kidul wetan kula senare jagat yang samrebut yada rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekuwunging praja ing Astina yen Gajahhoya yen Liman Benawi yen Kuru Janggala
Apasta kinaru pambukaning kandha saratri mangke. Krana negara Ngastina dumadi saking puluh-puluh bebanjaran. Singasapantaya menawi tinampi ombak samudra bilang langit kang tanpa pagut. Pegating paningal kapantok uruting Cakrawala. Wane-wane cakring wisik sapuniki neping jurang corong, kinepung guwa sirung. Kinarya susuing peksi lawet miyang sarang burung. Wonten ugi pasisir antarsasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuwa katon ijo royo-royo hanger buyung, royo-royo karang kitri, ruwi-ruwiraning lopo. Pratandha bumi subur, pasiten mawur. Sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan, hangerang sang langit, lenggak-lenggok lampahing tuwing mijil saking sendang-sendang. Wening tirtane, irine para prajurit tinampi wadhuk bendung-bendung. Kinarya hangelane sawah nyang pategalaning Narakisma. Wekal panglaing tetanen bebasan tan ana bumi saceng kangkang selo. Sadaya tulanduran tamtu kang ora kapitan ya Bathari Sih aglaring pasabinan. Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi. Pategane nenggo Prawijaya ngrembuyung gegodhongane hambiyet woi nganti kaya manglung-manglung wiwitane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung. Sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon Raja kaya pitiwen sang Rembaka lamun sang agelaring pangkonan. Lamun manci serap Surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Datan ana carane kandhang kanggo kinancing palang labet tebih saking tindak tur jana cuti. Samya sayek saka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negaring Astina. Wana gumimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari rum tumurun trah tumerah. Sadaya dadi rega-regane lingkungan. Langkung-langkung lamputa tinaliti, jalma sampet ing sesanggeman. Sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebi ing wada winada. Anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jejiban. Ingkang piniji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya. Kenging birasake negaring Astina lagu semana lancip marang jaman kencana. Panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto tata turaharja. Dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kunguse tur tada kuncarane turta kasusreng manca praja. Lah sinten to wau? Ing Astina saraning adil praja ing Astina. Menang ngucapno dasa ramaning Sang Nata, dasaraning 10. Nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana. Ya Suyudana, ya Gendari Suta, ya Dastratmaja, ya Jaka Pitana, ya Jaya Pitana. Ya Sang Kurupadi, ya Sang Tripamangsah, ya Sang Kurawendra, ya Sang Nata Prabu Gandarya. Ora sanjungan lenggah dampar. Ora mantra-mantra simpate ku Bathara, Yayasan Hyang Bathara Kuwira, dewaning kesugihan Jawantah. Binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan. Pepanggeng pasibaning Purwadyabala, para kawula mgambar mlebar. Yayah samudra datanpa tebi. Miwat datan kantun sangganing para anung-anung tungguling praja Ngastina. Ingkang sampun kepareng nyerpepeh pindha sata matarangan. Menika ta warnane Sang Indya mantri muka parsaning praja adedaleming palasa jenar. Rekena Patih Harya Sengkuni, ya Harya Suman, ya Trigantalpati. Najan sampun ngladuk yuswa parandene pinarcaya ngasta badal wakiling Sang Nata. Krana nggenya Wasis Pranata tata rakiting negaring Astina. Rekena Patih Harya Sengkuni mengkeraken nuju paran para praja ing Astina. Pandhita ing Sukalima peparab Danyang Druna ya Sang Kumbayana. Danyang Druna mengkeraken pamungkasing pasiban Kadang Nata Satruing Tirta Tiraraden Harya Kartowarma. Ing Jawi Andher Blabar sangganing keng sami anggantung sewa. Dados sakleng mangke kawis tingal rawi punata agung ing Mandura. Sang Nata Prabu Baladewa riwusnya lenggah jajar kelawan Sang Buminata.
anyarengi swaraning bendi munya mangungkung Kajenopili Sanata Samedhar pangandikan dadi kumangkono wijining pangandika sanata ing Astina Prabu Duryudana ing dereng kababaring lisan Prabu Duryudana alon pijiling pangandika dhuharining sun Utara den kapareng darajating praja
sunyaruri sarjana kelu kalulun kala tidha didem tandhaning dumadi handayeng ratining karoban rubeta samya halengga ning dampar kencana sumunar prabanya Bathara Kuwera gumelar ngabake kang samya sumewa tinon kadi samudra pasang kata kang samya trapsila nganti wiji lengkang sabda pangandika sang Abupati
wangsuk mono pangadine luwih. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara, Paman Harya Sengguni. Ayo ndadekake kagiat pakrira si Paman manira piji wenten ngajengan manira Paman Patih Plasa Jenar, Paman Harya Sengguni. Kawula nun kira anak Prabu. Sakalangkung Gorawalan panampinipun ing ngabdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun Maduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salomba pinanjaring alun-alun katemping samirana kumitera caruk maras nanging sareng wonten ngarsa Maduka tebih saking raos kemarasan wanter sabda pangandika Maduka anak Prabu ing Ngastina nggih kawula nang kepareng kula cemadung dawuh nggih anak Prabu. Paman Plasa Jenar nggih. Katibaran anggone si Paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun mranata tata rakiting negari Ngastina, Paman Patih Harya Sengguni. Mula agi matur marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti ning karempit Paman Plasa Jenar. Menawi Maduka miji bab tata rakiting praja sadaya boten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina. Medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anginipun sesami Graden olah kridane ngaprang. Sawanci-wanci praja Paduka katemping parang muka. Boten badhe anggepok kanca Maduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil. Kawula nun. Paman Plasa Jenar nggih. Ndadosaken suka Marwata Suta manahipun ingkang putra ing Ngastina. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dikulenggah madaning datu laya negari Ngastina, Paman Plasa Jenar. Kawula nun inggih anak Prabu. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang ngabdi ing kepatihan namung drenan sak sampunipun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ingkang ngabdi kunjuk ngersa Maduka anak Prabu ing Ngastina. Kula tampi dawa sami-sami Paman Plasa Jenar kasekecakno anggen jengan dikulenggah Paman Patih Harya Sengguni. Kasinggihan sabda Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih boten kirang prayogi pisowanipun ing ngabdi ing kepatihan. Bawaduna Bapa ing Sukalima sawetawis rawuh wonten negari Ngastina ingkang putra ngaturaken karaharjan tedhak Paduka wonten negari Ngastina Bapa Penemban Durna Bapa ing Sukalima. Astaka swala sila bertoba swalu gimbal semorante hawela. Kula nuwun inggih nggih. Tansah pinanganing kawidatan ing sambi kala sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima mangya widodane skala sawan kula. Durga mendhak kala sirna. Namung kepar kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Bapa Penemban Durna kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan dikulenggah Bapa Penemban. Kula nak-nan. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten ing Datulya negari Ngastina dinten sakmangke menika. Anak Prabu Duryudana. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Prayoga nonggone si Adileng ngadhep ngarsanipun Kakang Yai Dimas Kartomarma. Lho diweji. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang rayipun Kartomarma. Dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa Paduka Gusti kula sanata ing Ngastina. Kartomarma tak tampa silatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ora takno mring kadang ingsun kang padha gantung sibu kawula nuk. Napa sampun Paduka dawuhaken bandhi kula candhi nggo jimbat sesembahan kula ingkang sinuwun Prabu Duryudana ing Ngastina. Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu Mandura rayi para ing Ngastina ngaturaken pasegahan Panakrami kunjuk sandhap padha Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngaraka ing Mandura. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Ngastina. Asung paseganipun Yai Prabu sampun kula tampi akarya bombong birawaning manah.
Mboten langkung ingkang raka ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang raka ing Mandura kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina. Koko Prabu, kula tampi andhatosaken suka marwata suta salebeting manahipun ing Rai Ngastina. Mboten langkung mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Yayi Prabu, sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang raka ing Mandura. Malah sak mangke enggala ingkang raka tumunten cemadhong dawuh timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngastina. Sabab kaget raos sing manahipun ingkang raka dupi kula tampi timbalan Paduka Yayi Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula tampi. Surasaning nawala sareng kula surasa. Jebul Yayi Prabu ngersakaken sawanipun ingkang raka ing Mandura titik lenggan sak mangke menika. Kados kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang raka ing Mandura. Kejawi namung enggalo tampi timbalanipun Paduka Yayi Prabu. Wonten menapa dene Paduka Hamiji dhateng sawanipun ingkang raka ing Mandura. Mongko saking petanganipun ingkang raka menika sanes pasewaken ingkang saben dinten dipun wontenaken wonten negari Ngastina. Ewadene Paduka Yayi Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun. Mbok menawi wonten pangandikan ingkang badhe Paduka ngendikaken dhateng raka. Nadyan kula nampi kewajiban ingkang ngawrat mboten badhe swala. Waton menika dados srana lejar penggalih Paduka Yayi Prabu ing Ngastina. Mila Yayi, monggo kula aturi paring pangandikan. Samendang sampun ngantos wonten ing karempit ingkang raka nedya ngulungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tuma Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina. Yayi Prabu Duryudana long-long rambyang lingkang driya lirwang candra katawengan sumo ing tias katuritan limut kabiyataning trujit ram remeng dri ya ma nawo kakowenging bang wisesa jimat semban kula Koko Prabu pangayoman kula ing Mandura sarawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu wonten negari Ngastina persasat raos sing manah kula kadidene lumamping wanci peteng kepapak obor sastra biar padang trawangan inggih namung Paduka mbok menawi ing saged tuwin kuwawi damel padang raos sing manah kula krana anggen kula ngrawuhaken jengandika Kanjeng Koko Prabu menika babar pisan mboten badhe ngrembak babakan kanalindran tuwin negari Ngastina mboten kedatengan parang muka menika babar pisan mboten miwah kula mboten badhe ngrembak babakan para kawula minggahipun kedaton negari Ngastina lho nyuwun pangapunten Paduka Yayi Prabu mboten badhe ngrembak babakan kanalindran tuwin kedaton negari Ngastina nanging sabab menapa teka Paduka dadak ngawontenaken pasewakan ingkang kados mekaten menika. Mestinipun
Paduka Yai Prabu saged nimbali dhateng Ngaraka ing Mandura sarana rembagan catur netra krana tumrap kula sedaya para wini sepuh kula keparengaken hangembat dhateng raosing manah kula menapa ing paduka raosaken Yayi Gawa Prabu bebasan sampun mepes bayu kang tapis sawetawis dinten menika kula paribasan boten gadhahi kegiatan tumlawung osi ing manah kula boten wonten margi ingkang kula angkah kejawi amung margining pejah Gawa Prabu krana raos kula sampun boten gina kula gesang wonten ing Madyapada nadyan kula menika keceh brana pijes kula menika kagungan derajat pangkat kula menika nalindra ingkang menang nempak bun-bunane wong sak praja Ngastina nanging ewa semanten kasugihan derajat pangkat menika boten wonten ginanipun pangraos kula sampun kepengin anguk-anguk dhateng lawanging pepati Yayi kula nyuwun pamunten menawi paring pangandikan menika ingkang sae jenyatanipun panjenengan menika nedheng lenggah siniwaka dipun midhangetaken sangganing para nayaka dipun midhangetaken sangganing para kawula mboten sae kedadosanipun menawi ngantos tumlawung penggalih paduka nalindra menika wong kang sinudarsana dening para kawula nek ratune wae nandhang susah tanwandi menika mangke badhe nyempyok dhateng kawontenanipun para kawula ingkang tentunipun ugi badhe ngraosaken sisah mila Yayi sampun ngantos paring dawuh ingkang mekaten tumunten kababarna menapa ta sababipun dening ngantos paduka Yai Prabu kepareng-paring dawuh ingkang mekaten mboten wonten margi ingkang jinangka kejawi namung margining pejah lho nyuwun pamunten menika wonten menapa Yayi menika wonten menapa sajakipun wigatos tumraping negari Ngastina Gawa Prabu wonten dawuh panjenengan prisa piyambak paribasan separuning gesang kula menika sampun kula paringaken dhateng Yai Ratu Banowati separuh uripe Duryudana menika sampun kula paringaken dhateng Yai Ratu Banowati tresna kula kaliyan Yai Ratu Banowati menika ngungkuli dhateng gesang kula piyambak mila boten aneh menapa-napa ingkang dipun suwun dening Yai Ratu Banowati tartemtu kula maringaken sampun malih wujuding brana pijes sampun malih wujuding brana prabeya menawi Yai Ratu Banowati menika ngersakaken pejah gesang kula badhe kula caosaken waton dados pemareming Yai Ratu Banowati lha iki kula ngertos lajeng nuwun sewu menapa wonten lampahan ingkang ngembet dhateng garwapun Yai Ratu Banowati Gawa Prabu wonten dawuh sampun wonten setunggal warsa menika utawi setunggal candra Yai Ratu Banowati lagak lagu lagianipun beneh kalahan adat ingkang sampun lagak lagu lagianipun beneh kalahan adat ingkang sampun werdinipun anggenipun ladi dhateng kula sajaipun sampun boten lair batos anggenipun leladi dhateng Kang Rayi Duryudana sampun boten lair batos ketitik awis-awis Yai Ratu Banowati munjuk atur dhateng Kang Rayi Duryudana pendak-pendak kula caketi wonten kemawon pawadanipun anggenipun badhe nilar pun Duryudana malah sampun mangambal-ambal makaping-kaping Yai Ratu Banowati boten ngrencangi anggen kula kembul dahar Yai Ratu Banowati pendak-pendak mapan wonten ing patenggan tumuli kula mapan Indra wonten sisihipun werna-werna mawon pawadanipun anggenipun nglungani dhateng Duryudana monggo menawi kula candhak astanipun semuradi ngipataken Gawa Prabu sajaipun Yai Ratu Banowati sampun kecalan katresnan kaliyan Kang Rahipun Duryudana Gawa Prabu sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing jagat sampun wonten ginanipun kula mukti ngawi bawa Nyakrawati bau dendha wonten ing jagat nadyan kula menika dados nalindra nadyan kula menika kebegan brana pijes nanging menawi kula kecalan katresnanipun Yai Ratu Banowati persasat wastra lungset wonten ing sampiran sarah mungging lautan urip kula sampun boten wonten ginanipun mila dinten samangke Gawa Prabu menawi Yai Ratu Banowati boten wangsul kados wingi uni katresnanipun kaliyan Duryudana kula aturi anuntun dhateng lampah kula
pundi margi ingkang pantes anggen kula badhe nglampus diri nganyut tuwuh nilar kamukten negari Ngastina Koko Prabu Baladewa siang Pantara ratri hamung cipta pukulun Tanana liwan kaheksi mila katur kang cundramane Prasasat Rageng Ulun sumembah ing jagat wasisaning putur wayah tur jagat wiladala Yai kula nuwun sewu kula ngertos kados menapa pangraosipun Paduka Yai Prabu Duryudana. Jenyatanipun kula menika anak sekni piyambak. Bilih Yai Prabu menika ageng katresnanipun tumrap ingkang garepipun Yai Ratu Banowati. Nanging nuwun sewu. Wonten kalepatan ingkang sinandhang dening Yai Prabu Duryudana. Nanging boten magepokan karena lampahan ingkang sampun panjenengan pangendikaaken. Anggen Paduka ngudar gagasan wonten ing madyaning pasewakan satemah kathah para nayaka punggawa miwah para kawula ingkang mangertosi dhateng penggalih Paduka Yai Prabu ingkang mangertosi dhateng kawontenanipun Yai Prabu Duryudana. Kula nuwun sewu lenggir. Sampun kinten kula menika kumelancang krana boten tinimbalan kula wantun munjuk atur. Namung semanten kula ngleresaken dhateng pangendhikanipun anak Prabu Mandura. Anggen Paduka nggadahi perkawis kaliyan ingkang garwa menika kula nuwun sewu mboten satrepipun menawi lajeng dipun ngendikaken wonten ing madyaning pasewakan. Kula nuwun sewu nggih menika perkawis kula warga mestinipun sakjawining negari Ngastina mboten kenging mangertos babagan perkawis menika. Nanging gandeng sampun kelajeng monggo reruwet renteng menika tumuli dipun udari sesarengan. Sakmangke sinten ingkang katimbalan supados munjuk atur dhateng ngersa Paduka anak Prabu Ngastina. Koko Prabu wonten dawuh. Miturut petanganipun Paduka Kanjeng Koko Prabu menapa Yai Ratu Banowati sampun boten tresna kaliyan ingkang rayi Duryudana. Yai kula nyuwun pamunten. Menawi saking petanganipun ngono ing Mandura katresnanipun Yai Ratu Banowati menika boten badhe ical kaliyan Paduka Yai Prabu Duryudana. Boten badhe. Krana kula nuwun sewu, pengajapipun para wanita menika namung kamulyan, ugi katentremaning lair lan batos. Mongko nyatanipun Paduka Yai Prabu Duryudana menika benten kaliyan Nalindra sanesipun. Menawi Paduka menika nuwun sewu nggadahi krentek garwa sak liyanipun Dewi Banowati tartemtu saged kasembadan. Jer panjenengan nggadahi wewenang tumrap ing Nalindra saged garwa mboten namung setunggal wanita ingkang minangka dados sisihan Paduka Yai Prabu Ngastina, namung kemawon jagat menika dados paseksen kasetyanipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana kelawan Yai Ratu Banowati. Panjenengan mboten nate tumindak ingkang mboten sae kelawan wanita sanes. Panjenengan menika mujudaken satunggiling tiyang ingkang setya bekti dhateng wanita. Inggih. Koko Prabu, marmaripun kula sampun prasetya. Jagat menika mboten badhe wonten wanita sanes kejawi namung Yai Ratu Banowati. Lah inggih menika lajeng menawi Yai Ratu Banowati nggadahi sloga ing kados mekaten menika kula nuwun sewu mesti kemawon mboten babakan perkawis anggen Paduka sampun mboten tresna kaliyan pun Yai Ratu Banowati. Inggih Paman Harya wonten dawuh menapa ing kedah kula lampahi lan menapa syarat
utawi jalaranipun dening Yai Ratu Banowati kados mekaten menika. Aduh nggih. Kula mboten wantun matur ngersa paduka anak Prabu Ngastina. Mangke ajrih menawi kalepatan. Namung semanten monggo wonten ing mriki kathah para priyagung-priyagung, para pinisepuh ingkang langkung pono babagan panggulawenthahing kulawarga. Kula kinten nuwun sewu lho. Kulawarga pundi kemawon menika tertentu nate benthik, nate kisruh, nate geger. Nanging sak jek jumlek kula menika gesang wonten ing alam padang dereng nate kula nyumurupi kulawarga Sokalima menika padu menika dereng nate. Sami bentak sirah menika dereng nate. Mbok monggo kula nyuwun priksa dhateng ingkang bapa ing Sokalima. Kados pundi caranipun supados antawisipun kakung lan pawestri menika saged sayuk rukun tetunggalan. Mboten nate paben, mboten nate benthik menika caranipun kados pundi? Boduna. Wonten dawuh nggih. Kados pundi caranipun supados kulawarga menika sae. Yai Ratu Banowati saged wangsul kados wingi-uni. Kula nuwun sewu ingkang dawuh supados dangu ingkang Bapak ing Sokalima sinten nggih? Paman Patih Arya Sengkuni. Dik Patih, pripun? Mulya-mulyaning kulawarga menika namung Sokalima sing ora tau padu. Nggih. Merga bojo kula jaran, nggih ngoten ta? Mboten ngoten, kula niki mung nyontokke kok. Nek upama bojo kula niku wong mesti ya padu saben dina. Wong kula ya ora ngerti artine benging-aing bojo kula. Bojo kula ya ora paham kata-kata kula. Oh nggih. Mila kula menika tentrem ayem. Nggih. Lah menika wonten pandangan dening sing anak Prabu Duryudana. Tingkah lampahipun nuwun sewu, lagak lagoyanipun Dewi Banowati beneh kelan adat saben. Kula nuwun sewu lho nggih. Kula ngrumini pangandika paduka mboten dados menapa. Kakang Premban, piye? Etungane piye lan miturut penemune Kakang Durna kepiye? Luwih-luwih saka paningal batinmu kepiye? Ah, gondhok bleguduk swalu gembol sumerante hawala. Nuwun sewu nggih. Congkraing Balai Wisma menika wonten pinten-pinten perkawis? Inggih. Congkraing Balai Wisma menika wonten pinten-pinten perkawis langkung? Menawi congkraing Balai Wisma menika dipun sababaken anggenipun ingkang garwapun Dewi Banowati menika nggadahi sloga ingkang benten. Kula nuwun sewu menika saged dipun netang. Dipun netang kados pundi? Setunggal. Menika ugi saged nyebataken bilih ingkang garwa menika kula nuwun sewu sampun koncatan katresnan. Sampun koncatan katresnan. Inggih. Angka kalih. Wonten pangandika paduka ingkang damel kogel kagelan penggalipun ingkang garwa. Wekasan ingkang garwa menika mutung. Caranipun kawula menika mutung penggalihipun. Lajeng boten purun paring pangandikan dhateng paduka anak Prabu Duryudana, boten purun matur ngersanipun anak Prabu Duryudana. Saben dinten namung kendelan kemawon niku janjanipun miturut ingkang Bapak Sokalima menika namung manahipun anggenipun kagol kogelan. Inggih. Kula mboten nate damel kagol kogelan. Manahipun Yai Ratu Banowati menapa ingkang dipun suwun tartemtu kula paringaken. Leres jar panjenengan menika nalindra ingkang mboten kekirangan menapa kemawon. Wonten ingkang angka 3 kula nuwun sewu menika radi sakral. Radi sakral nggih. Rada sakral piye Kakang Dono? Panjenengan sampun mboten saged maringi jatining pemarem dhateng Dewi Banowati satemah ingkang garwa menika kagol. Ingkang garwa menika mangkel manahipun krana pendak-pendak nuwun sewu panjenengan dipun kanthi sumados karonsih satataning jalma priya lan wanita panjenengan saged mboten saged maringaken jatining pemarem dhateng garwa pun Dewi Banowati. Mbok sing cetha wae Kang. Apa tegese ngono kok jatining pemarem? Kuwi kersane piye? Ah, Dik Patih kowe iki kudu nganggo basa sing kaya ngene iki nek dicethake ndak ora apik kedadeane. Ngono ya. Heeh. Tegese jati ning pemarem kuwi. Ngene lho Dik Patih. Piye ya? Durung tekan gone wis ngerem. Lah. Iki perkara kulawarga ora perkara wong nunggang kendaraan. Lah ora dong tenan ta kowe iki wis pancen angel banget. Patih SDM rendah iki pancen kaya.
Ngene tak omongi ya. Kepiye ya? Bawadana prasaja kemawon sampun ngantos dipun simpen menika tiyang utawi sampun ngancik yuswanipun sedayanipun. Nggih. Sekedap badhe kula padosaken ukara ingkang saknyatanipun menika mangke mboten badhe damel kaget menggalipun para sepuh. Nggih, kados pundi? Ah menika ngaten. Ngibaratipun tiyang nite kendaraan menika dereng ngantos dumugi papanipun menika sampun mlepek. Businipun sampun boten mletik. Lah menika ateges damel cuwa penggalipun Dewi Banowati. Ah, cuwa ingkang kados mekaten niki menika saged dipun selaki ternyatanipun nuwun sewu tiyang mangun Bale Wisma menika ugi mboten kok babakan perkawis lahir tok, nanging perkawis batin ugi kedah dipun cekapi jer menika dawuhipun ingkang Maha Kawasa. Yen perkara lahir dicukupi ning batin ora dicukupi menika ugi mboten sae kedadosanipun. Semanten ugi iso nyukupi batin ning lahir ora tau nyukupi menika ya ora apik kedadeane. Batin iso nyukupi lahir ora menehi apa-apa. Njolak njaluk ning ora tau blanja apa-apa menika ugi mboten sae tumraping ingkang Maha Kawasa. Mergi nuwun sewu tumraping ngapercaya menapa kemawon tiyang nambut Bale Wisma menika kedah saged nyukupi lahir ya batin. Menawi salah setunggal menika mboten saged nyekapi, menika mboten sae kedadosanipun. Kula kinten malah kula ingkang adreng tinimbang Yai Ratu Banowati. Mengaten nggih? Inggih. Kok saged adreng? Jamunipun menapa nggih? Lah malah takon jamu. Ngandani kok takon jam. Bawadana, mboten jamu. Sampeyan ampun sembrono. Niki magepokan kalian penggalipun Yai Prabu Duryudana. Lah inggih menika ingkang angka sekawan nuwun sewu. Mboten nampa kula badhe ngajri-ajri penggalih paduka menika mboten. Tuwun kula mboten badhe mbeta penggalih paduka menika mboten. Piyai putri ingkang sipatipun kados mekaten menika janjanipun sampun nggadahi tuwuh rasa tresna kalian priya sanes. Lah menika jagat dewa batur. Yai Ratu Banowati dereng nate medal saing kedatun. Lajeng priya sanes menika sinten? Menika namung ukuranipun utawi petangan kok, Nger. Lan kula pitados Dewi Banowati mboten badhe tresna kalian priya sanes. Sinten ingkang badhe nyekapi kados paduka nyekapi dhateng garwa Dewi Banowati. Tentu kemawon mboten wonten jagat menika mboten wonten. Najan ming adol bagus ning nek ora iso nyukupi laire kawan kalian panjenengan. Inggih. Nanging nuwun sewu ciri gethekipun wanita ingkang sampun tresna kalian priya sanes menika wonten. Wontenipun kados pundi setunggal mboten nate purun cecaketan kaliyan garwanipun ingkang kakung menika ciri gethekipun wanita ingkang sampun tresna dhateng priya sanes tegelipun sampun ketukuran rasa tresna karo wong lanang liya menika tegesipun sing wedok ki ora tau gelem caket karo sing lanang pendak-pendak dicaketi mesti lunga inggih angka kalih nek arep turu mesti ketap-ketip mboten tumuli tilem nanging namung ngumbara angen-angenipun menika ingkang saged dipun wastani wanita ingkang sampun tresna kaliyan priya liya. Ah ingkang angka 3 menika saged langkung cetha piyambakipun ngunggulaken priya sanes wonten ngajenganipun garwanipun upamanipun ingkang priya menika senopati tumunten Dewi Banowati matur kang paduka anak Prabu Duryudana sinuwun bilih si A menika kasektenipun linangkung, si A menika kewajibanipun kasatriyan dipun tetepi, si A menika ngantos wongsal wangsul. Tegesipun ingkang garwa menika sampun gadahi raos tresna kaliyan ingkang dipun sebat menika kala wau. Mekaten. Inggih. Mila, Ger. Perkawis menika monggo dipun taliti langkung permati. Menawi ingkang garwa gadahi sloga ing kados mekaten, paduka kedah samapta ing gati, sawega ing diri. Toto ngadepi dhateng kawontenan ingkang saknyatanipun, Ger. Anak Prabu Duryudana. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngrake nawang sesangga. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya purdaka
korore kakiri-kiri ora nanggono magawe gelarira wang-wang ora nanggono magawe gelarira wang-wang dereng ngantos paripun sami mbawacana kasaru pelajaripun mban taman negaring Astina ingkang wantun minggah madaning Datraya miyak kang samya semaya dadosaken geger kanca njaluk dalan. Geger gawe kaget sangyaning para kang padha lenggah eneng apa kowe matur aja gawe kaget ndak sawang kowe mban ing tansah leladi kelawan garwaku Yai Ratu Banowati sewu karepatan Ki Agung Pangaksama sinuwun tadah wadana ingkang kathah ngantos mengkis-mengkis anggen kula mlajar saking Taman Negaring Astina dumugi kedaton ing Astina namung badhe munjuk atur biar matur apa ana lelakon apa ing magepokan kelawan garwaku Yai Ratu Banowati kados menapa kageting manah kula sareng kula leladi kalian Dewi Banowati nalika semanten pancen Dewi Banowati menika slaganipun benten kalan adat ingkang sampun mboten nate manjing taman nanging malah dangu-dangu anggenipun manjing wonten ing patenggan boten nate medal saking patenggan nalika semanten kula badhe cecawis unjukan wonten ing patengganipun Dewi Banowati nuwun sewu sinuwun kedadak kula sumerep glibetipun Piyai Kakung ingkang glinding saking peturon tumuli manjing wonten ing sak ngandhaping patenggan sinuwun lanang apa wedok nuwun sewu blegeripun jaler jagat Dewa Bathul Prabu Baladewa napa sing dingendikake Bapa Durna kababar dadi kasunyatan Banowati garwaku wong ayu ora ngira babar pisan jebul lepeh gedhamu kowe nyinggahke wong lanang ning taman negara Ngastina Bapa Prabu Baladewa Yayi lenggah prayogi kula ngebati nyekel malingipun Yayi ana wong tenguk barang kok disampar kapokmu kapan wong ki nek senengane nibake perkara karo wong liya ya wis kaya ngono kuwi iya kaget aku nganti kelengkangan ketune goleki lho tiba nendi ya nganti coplok ketune barang ora nggih jagat Dewa Bathul Uduna kula wonten dawuh ger napa sing mangsa merepi lumantar paningal batin kababar kawursita lole kula nuwun sewu sampun ngantos gerah penggalipun langkung rumiyin mbok menawi menika namung ngabdi saking Negaring Astina ingkang resik patengganipun ingkang garwa ingkang ngemban menika dipun dangu menapa tepang kaliyan priya ingkang mapan wonten ing patenggan mban wonten dawuh apa kowe tepung mbok menawa mongko piranganing abdi negara Ngastina mboten abdi Negaring Astina menika menawi sowan sedaya mawi peranakan tuwin mawi jarik menika priyanipun mawi training kok sinuwun nganggo training nggih Buduna wonten dawuh nggih training menika menapa training menika celana panjang ingkang kagem olahraga utawi ngolahaken raga supados jiwa yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Wis ngawur-awuran tenan to.
Jiwa yang sehat terdapat jiwa dengkul mantos. Yen ngono wong lanang liya kasinggihan mekaten jagat Dewa Bathara piye uripku. Bawadana gesang kula kados pundi? Lho sabar, Ger, sabar. Sampeyan malah do tenguk-tenguk teng mriki. Ora budidaya niliki taman kados pundi wujude maling sing wani gebang kalian bojo kula Panowati. Kakang Daraja meneng wae. Kembang potong terate bang rayungan loma lengkung tumalong rumambating liyan wes semu kang mawor raras ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara batobat tobat ana kawan Bagong wonten dawuh kowe mapan ana ing kene kira-kira wis pirang dina setengah sasi batobat tobat nalika kowe teka sepisanan biyen kowe matur karo aku yen teko pengin melu resik Taman Negara Ngastina tak
panehi wektu sedina, 2 dina, 3 dina lah kok ora rampung-rampung. Anggere nyapu tok sebar meneh. Nyapu tok sebar meneh karepmu piye? Ben suwe. Ben suwe piye? Ben suwe mapan teng negara Ngastina. Sebabe apa? Kula seneng teng mriki. Mboten ngliwet. Mboten nyambut gawe napa-napa ming nuwun sewu, malah rumangsa kula niku kula diistimewake teng mriki. Dahar nggih sareng Gusti Banowati. Pun pripun? Nuwun sewu. Tilem kemawon sampeyan dadak njaluk diceritani. Sampeyan teng amben kula gelar kloso teng ngisor. Pun bayangke kula nek bengi kaya arep pindah dhuwur e. Tobat. Ngono ya? Nggih. Nek mboten ngoten pripun? Ajeng kula tinggal sampeyan ora gelem. Bareng tekan ngumbahi pun. Sampeyan nek mboten kula sik nguceke ya jarene ora resik. Kula niku kaya ajeng bali niku rasane kaya digondheli ning tidak secara langsung. Sampeyan maringi gawean kula akeh banget niku janjane sakniki kula takoni jujur mawon. Jujur nggih? Iya. Semalam, aduh. Sak suwene niki sampean maringi gawean kalih kula niku janjane napa? Lha tak takon. Asline lho. Kula ora entuk bali to. Ora. Nek hoop panjenengan ngendika heeh, nek ora nggih empon kula tak ngukuti sandangan kula tak wangsul. Kula ya tak nyingkirke angen-angen kula sing janjane kaya ngambara ngawiyat. Ming angen-angene sak batur kaya kula iki kok ndek pengangen-angen gayuh lintang neng langit niku ora mustahil ora bakal kelakon. Wadene nek Gusti marengake niku rejeki kula. Tobat, kowe duwe angen-angen apa? Coba yen kowe gelem matur angen-angenmu apa, mengko tak padhake karo angen-angenku. Asik. Nek ming sak kula niku ya ngibarate cebol gayuh wulan putong ngitung lintang tange kelakone cepak wurunge. Kowe nalika semono tau crita karo aku. Sing jeneng kang gumlaroning jagat kuwi ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Waton kuwi dadi keparenging sing gawe bumi utawa sing gawe jagat. Nggih. Ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Selagine wong loro saudon telu saurupan wae kadangkala yen duwe niat dadi ratu, Gusti ngijabahi iso dadi ratu. Kowe duwe pepinginan ya pasrahno karo sing gawe urip. Yen sing gawe urip ngijabahi bakal kelakon. Pancen nggih bener ngoten. Kula niku teng mriki niku rasane kaya duwe nganu e. Kaya duwe apa? Sampeyan niku nek nglirik kula niku kaya ora sebaene. Niki mung perasaan kula lho. Mung perasaan kula. Nek klentu nggih mangendika klentu. Merga napa? Wong wedok niku nek nyawang, niku mung nyawang biasa karo ana tanda-tanda perasaan love. Niku benten. Love ki apa? Love niku bal dumbulke niku. Kuwi love. Nggih, anu jantung. Tresno. Tobat. Lah kok dadi kowe ngarani aku kaya ngono kuwi? Dasarmu apa? Lah sampeyan nek ndelokke kula niku nyuri-nyuri. Nyolong-nyolong gitu. Kula tahu pas nguceki sandangan sampeyan pas umbah-umbah, sampeyan lenggah teng kursi, sampeyan nglirik kula. Kula bingung ngerti nek dilirik. Tak kira nek kathok jero kula ketoke. Mergo kula jengkang-jengking. Terus kula benake. Ning bareng tak sawang niku mboten nglirik kathok kula, ning nglirik saka pasundulan ngantos jejempol sikil. Bagong, dawuh. tak kandhani ya, ning aja kowe gegeden rumangsa, mbok menawa mring rasaku wae. Nggih. Saksuwene kowe ning taman iki lho kok uripku luwih seneng, luwih tentrem, luwih ayem. Aku luwih bungah. Pendak-pendak tangi saka nendra, aku wis iso ngguyu nyawang kowe.
Kowe iki tangi turu mesti dadak jogetan kudung ciduk barang. Dek mben kudung sawet to. Kurang ajar bareng tak sawang nggon aku to. Kula niku nek seneng gawe kabagyaning bendara niku kula seneng. Dadi nek iso niku juragan niku aja nganti susah. Niku kewajiban kula kudu iso membahagiakan juragan. Sampeyan seneng to kula nganti nika? Seneng, Mbak Tobat. Esuk-esuk wis netel jatilan karo jingklak-jingklak. Aku arep unjuk bae nganti ora sida mergo ngguyu kemekelen jebul tinemune tresna kuwi ora saka rupa ya Bagong. Saka watak. Kowe duwe watak seneng lipur marang liyan kuwi dadi rasa tresnane Banowati. Wit. Mak sekedap niki perlu dijelaske niki. Tresna antaraning juragan Robatur apa tresna antaraning sampeyan iku piyai luhur karo kawula apa tresnane ati lan ati tegesipun tresnane antaraning ati panjenengan tresnani kula apa anane Tobat nomor 3 non nomor 3 mbok sing cecah ngedeg-degi senengane. Tresna sing nomor 3. Tenane. Nganti klerak-kleru lek ngomong edian iki arep nemoni lelakon apa ya aku. Waduh. Tenane. Iya, Bagong tenan. Yakin? Iya tenan. Wis pirang-pirang dina iki tak olah-alik jane aku ya ora percaya. Ing atase Banowati kok tresna karo Bagong ki dasare apa? Ning jebul tresna kuwi ora iso ditolak, tresna kuwi ora iso disingkirke. Tresna kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat. Kinodrat Banowati tresna karo Bagong. Wis aku wis bloko, Tobat. Isin aku. Wong wedok kok ngomongke dhisik. Geleleng iki. Wis cucuk lek ku ngombe ndok bebek. Ndok bebek sak teleke. Asli to, perasaanku iki wis krasa. Dewi Banowati anggere aku ngepel mesti melu njunjungke ember, mindahke ember. Terus aku ngepel nganggo tongkat kaya osok-osok. Dheke ngajari nyekel tanganku. Bagong, le ngepelke ora ngono-ngono, mujur. Aduh. Anggere sare tak kancani aku turun nang isor, dheke turun nang dhuwur, gayane tangane diklembrehke. Tekan dadaku terus dijine uwi. Orang ngomongke kuwi wegah aku, isin aku. Orang ngomongke kuwi wegah aku. Nyatae kok. Rasa isin padha-padha gedene kok isin. Kula wis sadar terus tangane tak balekke nang dhuwur, blek. Ngerti aku? Atau tanganku tak balekke nang dhuwur. Lek mundhal ke alon-alon. Ngerti ora? Iya ora aku krasa aku. Waduh. Tak ngonoke. Krasa to? Krasa. Wah. Iki ya wis ben ra apa-apa padha gedene. Janten monjo tenan iki. Nek ngoten nggih, kula tak prasaja. Prasaja piye? Kula rek ora mulih niku ya nuwun sewu. Wis ketukulan suket. Wis ketukulan rasa tresna teng ati kula. Tenan apa piye? Ning kula ya ora mawas diri. Kula niku wong sing ilo karo githok kula. Sampeyan niku wong ayu. Sampeyan niku wong wah wis pokoke sapa to sing ora kepencut karo Dewi Banowati. Jagat ngantos kebrebegen ayune Dewi Banowati. Monggo kula niku ya wis tuwa, nggih to? Ha kok sampeyan tresna kalih kula? Kula ya ketukulan rasa tresna iki jane kula wis mikir, iki gek-gek ming rasaku dhewe. Iki gek-gek ming perasaanku sing ora nyata. Aku mencoba mentempis.
Aku mencoba menepis dengan perasaanku. Kenapa aku bisa kayak gini? Batu-batu iki omongan cara ngendi? Oh iya lali aku. Kayak nek main sinetron ya aku. Aku wis kula niki wis coba mengelak saka ati kula. Ora aku ora mungkin. Aku ibarate kaya dene cecak nguntal cagak, cebol gayung wulan, utang ngitung lintang, tangan kelakone jepak purunge. Aku sadar diri. Siapakah aku? Aku adalah Arya Kamandanu. Sandiwara kuno radione wis rusak. Heeh. Hae jane ming kuwi. Ning bareng sampean bloko, nek sampean duweni rasa tresna lahir batin, jel. Kekuatan atiku terus luar biasa iki. Ning nuwun sewu niki wonten pepalang. Pepalange apa? Lah sampean wis kagungan garwa to? Prabu Duryudana. Aku wis jelek. Non, aku wis ora seneng. Wong nek wis ora seneng arep ngendi nek parane? Didandan ora kaya ngapa ya ora iso. Ora seneng ya ora seneng. Prabu Duryudana sugih. Tentrem kuwi ora perkara sugih. Bungah kuwi ora perkara sugih. Ning tentrem karo bungahe ati iki men gumantung nggone Gulawentah sing kakung lawan sing putri. Nadyan ora nate diwenehi apa-apa. Ning nek uripe tentrem ku ya iso kelakon. Ora nate diwenehi apa-apa. Nek uripe bungah ya iso kelakon. Tentrem karo bungah ku ora ukuran bondo donya. Bagus Duryudana ya kali aku. Tentrem karo bungah ku ora perkara bagus. Lho ya bojo bagus nek gerus ning ati. Wabrak apa? Apa mek arep digaglaki baguse ku piye? Sip. Duwe eleke nek duwe yang eleke nek iso membuat bahagia, iya ta? Iya pancen ngono lho nyatane aku kuwi nek jejer kowe, aku kene dadi jar kowe atiku seneng Bagong, atiku seneng. Tolong sabar. Mbok le gandrung nganggo Jawa wae. Ora iso cah modern e. Kok nganggo Jawa ora? Ya liyane. I'm still loving you. Kuwi lagune sapa? Gita. Gita sapa? Gita Rolis. Ngawur wae. Sapenake dhewe ora. Nembang sing penak Ora iso, ora tau iso nembang swara kula sliring, biring, minir. Ora iso pas karo gamelan. Pokoke sampean wis tenan to niki? Iya tenan. Ah nek tenan ya adegane ora ngene iki. Adegane piye? Aku ya ngadeg. Ngadeg ora apa-apa. Entuk. Entuk. Lah nek ora iso ngadeg aku ya ora seneng. Iso. Sisa aku. Padake. Ngadeg aku arepan. Iya lah kene nek ngadeg kaya ngono kuwi gagah. Sesuk traininge ganti Batu-batu, Pak. Nggon mburi wis tipis banget kaya ngono. Kain kok cetha bokonge. Karena ora tau tak nggo ganti, tak nggo ngosek-ngosek iki dadi kaine tipis. Kaya plastik ta, jerone ketok. Jijik ora. Ngono dipamer-pamerke. Sampeyan ya ora ngono kuwi karo garwa ki sing tata krama, lenggah ngisor. Batu-batu, Pak. Aku iki prameswari. Prameswari ya nek mengungkapkan tresna karo Bagong. Ayo. Selak kowe arepan. Oke, ora masalah. Ora gelem linggo ngisor ora masalah. Aku njaluk pamit Banawati. Aja. Kowe aja lunga, nek kowe lunga aku mati. Wah, tambah gleleng iki. Kopi. Injing wis tak dawuh. Ayo menang dawuh apa? Wis ben kopi. Kopi udu gaman, kopi. Kopi kok semene iki le ngombe keloloden ya. Kopi. Injing wis tak Garwa ya ngladeni ngono kuwi. Martabak, batu-batu, Pak. Dadak kongkonan. Oh, ora apa-apa. Pokoke jerone isine ndok. Ndok napa? Ndok sing gedhe. Ndok kebo.
Bu, kurang ajar ya, kurang ajar ya. Wong lanang kok kon ngombe ndok kebo. Banowati, wonten dawuh. kopi apa iki? Wontenipun namung kopi-kopi sasetan menika. Ya tuku sing larang Prameswari kok main sasetan kula kok ampase setengah gelas dhewe. Gek nang dhuwur. Kopi po lemah. Tobat, nyuwun pamunten lah kok dadi rewele ra jamak-jamak lho. Sing kecut Inggih. Menika. kok ora kecut. Tobat sing kecut boten wonten. Dicelupi apa ta apa ngono lho. Kumono kaos kaki. Engko ora kecut. Tobat yo dadi bojone Banowati yo ora njur ngawur kaya ngono kuwi yo dahare yo kudu sing teratur. Oh iya. Martabak Nembe tumbas. aduh selangele. Sanane kentrang-kentrang. Kenthang ki wigati soalnya aku wis bar nandur kenthang samangsa-mangsa kathokku suwek kenthange metu. Tobat aneh-aneh wae. Ana ya garwa. Inggih. Berarti ki aku wis entuk bobok dhuwur. Sampun pikantuk. Tenan, Iya. gek peteng. Barang entuk bobok dhuwur kok njur gek peteng gek lagi jam 09.00 awan kok wis gek peteng. Wah, aku ngantuk. Alah gawean. Lagi jam 09.00 kok njur ngantuk. Senengane kok njur padake ora ngerti karo sanepa. Wong ora ngantuk kok di ngantuk-ngantukke. Mataku abang Banowati, mataku abang. Abang yo men ditetesi. Wah, angel iki. Ngejak bobok kok angel. Ya mlaku-mlaku ya men kesel. Engko ora njur ngantuk, Tobat. Menapa badhe mriksani lelangen guyon maton? apa no? Ana apa? Ngono. Oh iya. Ana apa? Wonten niki menika Negaring Stina menika pendak yaketen menika nanggap guyon maton. Bintang tamune sapa? Wonten emban naminipun Tatin. Wah, Bagor Brand. Kathah sanget abdi Negaring Stina ingkang badhe nglipur dhateng panjenengan mangke kula ingkang paring dawuh wonten ingkang saking Sulawesi Elisa nggih wonten. Heeh, cangkem elek kuwi to. Inggih. Wonten sinten ingkang semantenipun sae inggih menika Ayu Purwasari wonten sinten ingkang radi nuwun sewu radi sepuh ning Ediane Kepati-pati. Sawa? Prastiwi Idolaku kowe. Aku darene karo nganggo kathok ireng to. Tulisane Prastiwi Lovers. Prastiwi Lovers SD Kadipolo 2. Bapak kan mentilas kok ditulis sampeyan. Ya ndana ya Monggo kula ndherekaken. heeh. Pokoke wis lho iki nek aku lara, Kula nderek sakit, nek aku mati, kula nderek pejah. nek Prabu Duryodana tekan kene, Menawi badhe ngunjara panjenengan, kula ya kudu dikunjara. Menawi badhe midana panjenengan, kula ya kudu dipidana. Pokoke sebaya mukti sebaya mati. asik. Matur nuwun. Yuk, bareng yuk. Monggo. Mamas digandeng. Batu-batu picak apa piye? Picak dengkulmu mlacot. Mengkon gandenge kok padake ndur dianggep picak. Men mesra. Wis men mesra gandeng mlaku terus tangane remet-remetan. Baru mau tangane gedhe banget kok tangan gendruwo. Wegah kon remet-remetan. Remuk tanganku ya abuh kabeh. Yo, mlaku yo. Monggo kula ndherekaken Kang Mas Bagong. Iya, diamon Diajeng.
isin lagi golek sale iki lagi tadi total pite ya atur sembah nuwun tanpa pepindhan.